Halo Besti, dino iki menuku tongkol suwir kemangi, jangan bening bayam karo gambas, dan tempe goreng tepung. Iki aku mau tuku 2 ekor tongkol Besti, terus tak suwir-suwiri dadi sak panci cilik. Perbumbuanku ning kene ya wis siap, brambang abang karo brambang putih tak iris, lomboke tak ulek. Brambang abang karo brambang putih ini wis mulai wangi, lanjut tak cemplungno lombok karo tomat. Aku duwe sedikit godhong pre ya tak cemplungno pisan. Perbumbuan wis mateng, lanjut tak cemplungno tongkol sing wis disuwir-suwir. Setelah itu cemplungkan kemangine, diaduk-aduk. Aku seneng banget karo kemangi Besti. Nek bestiku sing sering nontonin kontenku mestine ngerti. Tongkol suwir kemangi cocoknya disandingno karo jangan seger. Sebetulnya jangan seger iku bukan menu favoritku Besti, tapi semenjak aku puasa aku suka jangan seger. Iki jangan seger tak tambahi kemangi ben tambah seger. Jangan seger wis mateng, lanjut ning kene aku goreng tempe. Tempe dele yang diselimuti tepung. Tempe goreng enake dimaem anget-anget, digandengi teh anget. Mantul sekali Besti.